Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ada Kusuma Wijaya bajing loncat kalih Gethuk ya, Pak. Gethuk. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja, Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Gethuk. Oh, gethuk. Iya. Rock and roll Mani? Iya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya, kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Telak. Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati, Nduk. Saya kulina di bawah soalnya. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini, Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi, Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Gethuk ya, Mbak Niken? Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh, Tuban. Oh, oke. kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Ikin. Stok mirip Tapi pasaran. versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Meneng Git iku Git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Gethuk Nduk ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah, Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embut barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Jale, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Dek, tiket. Nah, anu ora pas lo di Ora pas. Sore-sore padelan ayo konco padha dolanan rene-rene bau berangan rame padha Gethuk. Moto ngantuk. Gethuk, Nduk. Yen rapet, Nduk. Yang kedua, rock and roll.
Tepuk tangan buat Niken Salidri luar Aman biasa. ya, aman ya. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatane. ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki los ndek. Wow, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tembok ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya, Pak, enggak profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Seni Mas. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Malah. Dagelane ora tak gales. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, Eh. merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mang Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta bermonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu ini? Apa ada apa Oh, Dek? Ken. Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi baik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Tahu, ah. bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisian men. Ah. Gobrok. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. ayo. Yo, coba kayak ngomong. Dija Laras Indonesia. Cantiknya Nik. Dek Niken. Alah isone mong nyawak dek ya. Ora. Ora ya. Ya pakai Iya. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru, seru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenang. Ibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti wi aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kenapa lu Lagi susul ada dulerku wae. Gini toh. Wala Sanju Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk kasih Sanju. Ngatuk kasih ngatuk. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat Rene. Kon ngaduk kok kon malah Rene. Ora. Wis ning kono wae Ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak detikne tumbal. Iya iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Jelas. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak Manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu.
Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Anakku Adika sing ngefans karo Niken Sari. Kira Akbar Niken lho Pak. Pak Kangko buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Ora. Alah, terus aku seneng. Kangge mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya Pak. Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak Bajing loncat jaranan. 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 Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Ya, Mayang ya. iso jaran kok. Wiwi, Kok sing Wiwi. jaran jan loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Napa? Lho gunjing nomalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampean Iya, iki butuh to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Dokungan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem cekelan ranjang, cekelan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggak katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Ini jalan pecahan ya. Samboyo Siaga.
Yo. Ya, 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 ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, Aku Kediri.
itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon saged. Wayang wong. Nggih, Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku bakule iso. Pekat. Satu. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Be. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip. Oh